Marang Abiyantar Waranggono angka kalih co sinaringan banana campur sari sawanipun Gendho Ayu Kumala. Niko Jaya Audio Kesha Production. Alhamdulillah suwira ketemu sliramu, alhamdulillah iso ketemu ya nok sabet jagong ditepangan kalian warga agen gluntungan. Ngaturke salam-salam nok kunjuk program sedheripun. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walimatul aurus nggih Kang Mas. Leres ngunduh mantu Mas. Oh, ngunduh mantu. Ngunduh mantu Mas Alek kalian Mbak Yu Adelia. Doa kagem Mas Alek kalian Mbak Adelia. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya robbal alamin. Enggal pinaringan momongan putra-putri ingkang saleh-salehan. Bakune cekak cupete siji kanggo selawase ya nok. Pamriyo atut runtut reruntungan ya. Oh sesuk nih kasihan ya. Nah, dieling-eling ya sesuk sing iki pokoke ya. Jobmu lho ya. Ya. Jobmu lho. Meroi bobrok ya. Mbok menawi mekaten nok. Nggih. Kadosipun tak si mendel para lenggah dereng wonten ing peparing dawuh. Sinten nok? Pak Dijamari. Pak Dijamari. Endi ta nok piyayine aku kok pangling. Ya kalau meneng dhewe yo. Lah semene meneng kabeh ini kok so. Ya lho. Oh iya. Oh ngono. Mbok menawi kersa. Heeh, ketembangan kasumanggaaken. Pripun Pak Kadus sampun kepanggih lagune napa? Oh nderek. Ya nderek. Ngatur apa Mbak iku malah? Melati rinonce kemawon. Melati rinonce. Ya. Ngampil dindinganipun co dibawani si kepenak. Kok jembermen iki gak kopral lho Mas. Oh sik bar iki. Kangkat dulu Bayo 1.500.000 kok ya. Ngene kok ini. Lah iya to. 1.500.000 nek langsung. Lah iya. Trak maklar ya beda. Reroncen papuntone pantes digo dununge wong manis ingkang maweh uyo pinurakan bawane bajut kelang kami melantiri noncenon sinaringan banana campur sari sugeng hamir sami Melati
Ora ngerti nok wong kono lagi hobi nyuting ya wis ben, lagi seneng-senenge kok. Iki pasanganku mawaraku ning kang kutu sumandi Setengah tembangan kunjuk porlenggang sugeng amirsani daripun banana campur sari selang lontet melati dinoce sinarian gede ayu kumala sugeng amirsani dalam tak kum goyang ya nak kepenake tipis-tipis mah. Setunggal lagon langgaman langgamipun Sembanuwun Melati Rinunce matur Mbah Nun Mbak Yu Kumala atur enggah satara